Alhamdulillah. Niki ngin wayange dibuyarno bar subuh. Nggih, Bu Cange? Nggih. Assalamualaikum, Bu Cange. Waalaikumsalam, nggih. Sehat? Alhamdulillah pangestunipun. Kathah rezekine? Amin. Kathah dulure? Amin. Kathah gendakane? Mboten. Nabi bilah min dalik. Alhamdulillah. Sabira ya. Rupiah arane duwe numpak kol kesrimpet bolah. Ketok 250. Arek wedok gurung dinikah wis meteng dhisik nek ditakoni jari amal jariah. Jari wong ngeblek kanggo proyek percobaan. Asik. Iya, ditelateni. Alhamdulillah. Moncrot. Jadi yo mek golek gong kuwi. Tuku dedek nang pasar Pagu rondo ngeblek lomo. Alon-alon iki. Thank you.
negara sing mimpin agama. Percaya bujange panjae kompak seniwati ini asu-asu ayu-ayu niki mertandakno wayang niki wayang modern jeje kali wayang dalang biyen nggih jamane cilian kula kali cilian jenengan pokan dirungokno intisarine menikmati sejarah wayang saniki pokan sinyane ayu-ayu musisine apik-apik wes jos tanggapane kathah. Amin. Muga-muga bujange Bapak Haji Mintos Darsono. Amin. Muga-muga dalangane payu salawase. Amin. Allahumma amin. Disejani dayang mriki lho nggih. Nggih. Ayo tak lakono mbek ngeten arek. Percaya tumut dalang Pak Minto Sudarsono niki adil bayarane tandake ngaten iki seniwatine niki sing ayu-ayu ngaten iki bayarane variasi sing nika bayarane 500 sing niki 450 rondo ayu sing setengah ayu niki 350 enten sing elek dhewe nika lemu nika 75 mboten padha kabeh alah ditilak Mas Rahmat ayo Minggu
Kisinan. Joget iki yo sing penak. Iki lho, yogane iki termasuk pinter joget kabeh. Lha apa? Joget, joget kok pekekah-pekekeh lho. Pekekah untung basa iki. Joget kok yo ngono to. Jenen jogetmu iki model apa? Model madil lho. Kok model madil? Joget paling cara cocok gawane trek. Eh, data pret-pret kok iso. Kene gak cocok. Kono. Ha, kono. Yen sewu ujange. Nggih. Ngene mboten cocok. Gawane rada sangar iki. Iya.
andeng-andengmu nista relambi benta sawa Nek ngene iki kaya nyambi anyang-anyang. Alah mase awakmu paling yo ora iso njuk. Sopo? Awakmu. Joget parek esuk nu penak sajane. Arek cilik lho iso. Alah lah paling guri mak pret-pret. Iki sapa jenenge iki? Hah? Iki lho. Iki lho gemblas koyo gemblot. Gemblas kok gemblot. Iya, kene. Awakmu sing joget. Nggih. Aku sing nyanyi. Lagu opo? Joget. Lagune piye, Mang? Wis wayah esuk jagone turu. Yo, sri swarane. Sri damrusuk. Aku pegang. Bos. Yang saya bu. Panjak. Nek aku iki ono apa daging. Iki yo kayak ono daging. Ojo kayak balok kelotak kelotak. Panjak nendang macam ini nyapa toh. Kau ngeprok raiku. Nek kau nanti, kau nanti. Anak kene. Joket sing enak. Anak kene pawai enak joket. Dan tak cerut cerut. Srengenge nyunar kulon pernah manu ingat ono mimpi jam luwi suara Eh, rasah gamel-gamelan lho, Trek. Eh? Rasah gamel-gamelan. Takokno bocange. Cocok tagihan. Wilujeng dalu, Mbak Cange. Nggih, wilujeng dalu. Triper pawartosipun. Sehat. Mareng asma? Kula kula mboten kandel. Kok suka kandel lho? Cemet iki. Oh iya. Lah iya, jenengmu Dodono, Mek. Ora wong jeneng apik-apik, jeneng kok ya Lemet iki piye. Cemet, cemet. Lah iya, Lemet. Piye toki? Eh? Genano genano jeneng wau ngendikan apa? Lemet. Lho. Cemet. Lah nggih, lemet kepidet kaya cemet to. Eh, berarti cemet bosok. Kupinge bucange ya kero to wae. Kupinge. Lah iya, cemet ya lemet. Alhamdulillah. Iya, sowan anake desa ngeblek. Ngeblek. Hai. Desa ngeblek desa Pelem. Ki ditimbali karo masyarakat ana ngeblek ngene, manggone ana Mbah Wo ya. Iya. Mbah Wo matur Mbah nuwun iso ditimbali karo Mbah Wo iso kepethuk kanca-kanca. Heeh. Apa ki? Sopo ki ki? Ki krawitane ki Sekar Gadung. Wah. Penak ke sore jan, aku ke sore kudu joget. Kulo lek ngeten iki garingan taun antawis 74. Nggih. Terus pundi? Ningali Ludruk. Nggih. Dupa Birawa. Oh nggih. Yen niku dagelane Tamin kalih Cak Kuntet wonten gedungipun Bunatun Rejo Tangan. Yo nggih. Kulo mboten nate mbayar anggere nek wong wedok karo wong lanang ketokna aku langsung terombol ning tengah. Oh, dadi nyerobot.
Mboten tumbas karcis. Mboten tumbas karcis, kok capok. Arep wiwit remong metu udane deres kok penontone rung enak. Nggih. Cun balik getek. Wah, ngesake karo dagelane. Lho nggih. Lah ten apa ngesake dagelane? Lah mboten iso mangan. Lho, apa tangkeme buntet? Ora entuk saya, ora enak sing nonton. Lho, percaya tak gak? Wis sejarah tahun 74. 74 ku. Lho, terus gak sing delok. Renek sing delok padha karo saiki to. Saiki nobok ora enak sing delok kok. Kok iso? Aku yo melu. Trene gane sing delok ya apa? Lho, kurang apa? Kurang apike tontonane. Ngawur. Lah apa? Lho, pancen panggunge ambruk kok deloke sapa sing delok? Kon gak iso. Alhamdulillah. Ngaturke matur nembah nuwun nyengkuyung masyarakat ana ing ngeblek kene kagungan hajat ya kuwi sedekah bumi. Iya. Bersih dusun. Bersih desa. Wis sedekah bumi wis bener ya ngene iki lho. Sedekah bumi. Iya. Tanpa kekompakan masyarakat dan panitia tidak akan terjadi seperti malam hari ini. Betul. Wayang kok Tulung Agung, wayang yang baik sekali. Heeh. Ruh dhewe sindene ya nom-nom Mbah Lurah Minto Darsono. Sindene songo delok ora enak sing apik. Aduh. Ya sindene apik-apik nek sing alak. Heeh. Bareng aku ruh seragame Cak Cemet. Lah timbul inspirasi. Lah iki timbul inspirasi. Ya gak tak goleke seragam ngene iki. Cocok alah trik gak lapo padulnya asli ngomongnya asli lapo gak usah ngomong kelambi gambarnya kok ciput dan duur ciput ya iya lo ngelambi duur gambarnya ciput ngisor lapis gak ya jane ini kelambi po warung kok iso nyemong ini mau jenengi dagelan ini kudu digoleki piye carane ageman ini sing dadek ini guyu lah betul wong ge sing aneh sing aneh aneh ya sumpen aneh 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 apa dagelan gaya buntut itu ben aneh kok iso aja wis di buntut deh lah bunti aku wih lho yon sewu buntut bunti niki sing nas buntut gak mau guri dengan aneh buntut akan guri terus ini apa lah niki tengaruh sing nas buntut niki apa kabulator untuk kabulator ya nopo telali telali iki lho tak telali tak mene lho lah telali sak pira gaji sak pinten niku nggih alhamdulillah melu nyengguyung masyarakat ana ngeblek muga-muga didongakne sakwise ngenekne sedekah bumi tandurane iso joroyo-royo tinepino gudho rencana penyakit amin acelakno rejeki iya Allahumma amin amin taun ngarep ben ngundangne lho sedekah bumi ya iki ana artine lho artine apa wong aran iki ana sing aran ora lho jenengan kok nggae jeneng kok cemet-cemet iki nggih cemet niku jane nang mumbo yo apa asline mboten kuwi sapa anake paino ngeyel ngono wis nek niki asline senes cemet ta Sumanto. Wah malah kuwi nyokot mbokmu pun nyapa teko Sumanto iki lha jenengmu piye kan Sumanto temet ya temet lho ya, kok temet kok asline barang ya. Lho asline lho lho aku ki rusak urunge winaya lho winarah winaya winaya kalau win wine kalau lha ana anyar iki rusak urune winaya iya lebete winaya napa rena-rena napa mawon rempelo terus lho. Terus wonten ati winaya. Iki winaya. Ya ati rempel. Bener, bener. Kok iso bener? Winaya tanggoku kae. Jerone napane? Yo sembarang barang kae. Lempat barang. Kok iso? Niki ular-ular sithik akeh. Aku wis ngaturke. Iki ora mung geguyonan tok, yo guyon, yo tetembangan, yo guyon tetembangan. Ngaturke tetembangan pundutan lagu nggih. Nggih, monggo. Nah, iki pundutane warna-warna. Ana sing lali janjine, lali janjine. Grajakan, ana sing jae pongan. Kok iso grajakan? Eh, iso len. Lali janjine? Eh, iso. Temen ta? Lho lho lho. Gubuk kasmara? Alah karo turu. Lho niki lho. Weh, kok ditantang. Apa-apa kok iso? Lamunan. Hah? Alah yo malah pinter lamunan. Eh, alamane tak tahun piro iki? Lali.
Kok iso lali? Lah kok ora mlak nyetak kok iso koyo boto. Ya ngiler. Kok iki ditanjake. Niki ingkang badhe jumeneng sinten niki? Kanca papat. Lali janjine diaturke. Yo sapa sing? Monggo. Katuran jumeneng biasane Mbak Ani. Terus Mbak Dia. Mbak Tukina. Mbak. Alah alah. Mbak Dia. Sapa? Mbak Dia. Tukina apa Dia? Dia. Oh tak mung Mbak Mita. Sijingke sapa? Mbak Liris sing diaturke jumeneng. Yo, ayo apa? Mbak Mita, lah. Mbak Dia, Mbak Hani, tambah siji. Lah, iki. Mbak Imas yo kena. Yuk, ayo apa? Lali janjine dados. Yo, Cak. Monggo. Yeah!
Terima kasih.
Ijen ning sik urung aku tak takon. Ning ngisor karo ning dhuwur penak ndi? Penak dhuwur. Wah. Elok tenan iki. Yo, kaya ngapa lek penak dhuwur jogetmu kaya ngapa? Nggih. Nah. Dur iki koyo ngono kuwi. Mbak Kunjung coba. Nggih, Pak. Gila. Sampun nggih, Pak. Sampun yo sawu nggih, yo sawu nggih. Sampai gasah ki. Yo. Ayo Mas Niko. Lilis. Ki gaya kendut kenyut. Nah, iki selok banget iki siji iki nggo. Dile diapa-apake karo gruwi sing ana ya. Sampai ngesi. Ngomong ae. Dai Mas, coba. Tabrut ya. Ini luar biasa kita ngegol ke bawahnya, dok. Coba dok. Tak ikut dalam gini, ayo. Ya Mas, dong masuk kami, Pak. Ayo. Gudi. Jangan bokongi. Jangan bilang. Mbak Sulis. Mbak Sulis dereng tahu Pak Dalan. Mbak Pipis, Bos. Ayo kabeh diratani Mbak Sulis gaya dikidik. Yo Mbak Sulis. Gaya dikidik iki lho, Mbak. Gaya ndi-ndi. Iki wincau, Bos. Ayo. Iki gambar dikidik-dikidik kok iki. Sawesere. Asli. Enak iki lho sedengan. Tajem. Ya, there we go. Ayo go.
digarap bobok suwe kok muni gemrene mompoke dicutuke bayare iki piro ngono kan lek diluk regelo ye. Pit pit pit. Aja nek kalah pit. Jadi Mbak Sulis nyampi Mas Edi Kecis beralih ke Blione. Iya. Bit, joget sing apik sederhana ning mengena. Aja nganti kalah karo dulur-dulurmu. Kita nek bokongmu bermanfaat ya. Nah. Dan saya ucapkan, ni kau bokong tak banyak tronton. Loro-loro gaya ni tu. Hani, kayak apa? Batas tu nanti bancing loncat dah tahu Hani. Yo, yo mas, kayak apa? Thank you.
Mas Jalan nyuwun tembang Kodang Kuning kalian Lintang Asmoro saking damar sasongko kang gedhe Boyolali matur suwun. Pikatur Mas Muji JTV sugeng mirsani saking jarak jauh live streaming saking Kiminto Darsono